المتعصبين علما الله داشم رحمة المغفرة ويعلي درجات الجنة يعيد علينا وعلى بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم الآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala hawla wala quwwata illa billah amma ba'du. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa maddana bi asrarihi wa atim barakatihi amin. Nerusaken masalah zikir tiyang sing wis usul nang Allah. Ya ono cerita. Syekh Nawawi wonten mriki wonten syarah menika ngangkat satu cerita saking Dzinnun Al-Misri. Waqala lan dawuh sapa Dzinnun Al-Misri. Beliau namanya Sauban bin Ibrahim. Dzinnun Al-Misri nama aslinya Sauban bin Ibrahim. Kunyai Abul Faid. Kados Syekh Yasin Al-Fadani Abul Faid. Beliau seorang sufi terkenal, wafat tahun 245 Hijriah pada masa kekuasaan dinasti Abbasiyah yang menjadi khalifah bernama Ja'far, ya, Ja'far Al-Mutawakkil Ja'far bin Al-Mu'tasim bin Harun Ar-Rasyid. Itu Dzinnun Al-Misri. Beliau seorang sufi yang sangat terkenal dan mempunyai beberapa guru dari golongan wali-wali wanita. Termasuk yang terkenal guru beliau dari seorang wanita bernama Fatimah An-Naisaburi. Malah beliau menceritakan pernah bertemu dengan seorang perempuan yang lumpuh. Dzinnun Al-Misri niki, aku pernah bertemu dengan seorang perempuan di Baghdad, misalnya, dengan seorang perempuan yang lumpuh. Akhirnya seorang perempuan yang lumpuh tadi berkata, "Wahai Dzinnun, ketika kamu nanti menghadap kepada Al-Mutawakkil, ngene iku Khalifah Ja'far, kamu jangan sampai merasa takut. Yang kedua, kamu jangan sampai khalifah itu kamu anggap lebih tinggi daripada dirimu." Bukan meremehkan. Padahal Ja'far niku min ahli baitir Rasul. Jadi khalifah keturunannya Sayyid Abbas. Terus kamu nanti jangan sampai ketika kamu ditanya, kamu memberi hujah untuk membela dirimu. Jangan berhujah untuk membela dirimu. Karena Allah sudah tahu. Lu aneh, gak oleh wedi. Gak oleh rumangsa ana nisore. Tapi gak oleh belani awake. Kalau disalahno mosil kon kok ngene, jangan melurkan hujah. Diem. Terus kalau kamu memang merasa tidak seperti apa yang dituduhkan kepada kamu, maka kamu mintalah tolong kepada Allah agar Allah menolong dirimu. Jangan sekali-sekali kamu minta tolong kepada Allah karena nafsumu. Kalau begitu nanti kamu akan dilepas oleh Allah untuk terus mengikuti nafsumu. Jaluk tolong nang Allah kang untuk bisa diberi keselamatan atas dirinya. Tapi minta tolong kepada Allah tadi bukan karena nafsunya. Apa ono wong jaluk tolong nang Allah karena nafsune? Ono. Kaya kula nemen pegel nang Soleh. Ndonga, "Ya Allah, Soleh niku sampean ya apa ta lah." Niku jaluk tolong nang Allah karena nafsu. Paham nggih? Lah kula ngeten tok, "Ya Allah, kula nang Soleh diketenaken, sampean selametaken." Lah lain. Itu njaluk tolong nang Gusti Allah untuk diri saya, bukan untuk nafsu saya. Paham ya? Wong biyen niku ati-atine nang nafsu iku cek. Awak krono ndak iso bedakno antarane nafsu karo ndak iki ya wis dadi siji. Nggih. Akhirnya beliau menjawab kepada seorang perempuan yang lembut, "Sam'an wa ta'atan." Ya, aku akan menuruti apa yang kamu perintahkan. Temenan. Karena napa? Dzunnun al-Misri ini terkenal orang banyak menuduh kafir. Zindik. Zindik itu bukan kitabi. Kalau kitabi itu Yahudi dan Nasoro. Zindik itu yang termasuk golongan penyembah berhala. Bukan ateis sebenarnya. Pokok yang tidak punya kitab itu namanya kafir zindik. Jadi wali-wali zaman dulu itu banyak yang mengatakan kafir. Sing ngarani kafir itu wong remeh-remeh juga ulama-ulama bos. Lah kadang kula niki yo angen-angen kula lek maca sejarah para wali. Maca sejarah Syekh Abil Hasan Asy-Syadzili, Abi Madyan, nggih, Atil Asmani, Dzunnun Al-Misri. Kula berangan-angan dhewe, lek umpamane aku nututi zamane Dzunnun Al-Misri, kira-kira aku melok ngarani kafir, apa aku husnudzon? Lah ngoten nggih. Ya potongane kaya ngene iki. Titik-titik gampang kafir, oh iki oh sesat iki. Jelas ini. Lah ngoten nggih. Lho awak sing model potongan kaya ngene iki kalau nututi golongan Dzunnun Al-Misri, Rabi Al-Adawi Al-Baghdadi, apa nak melok-melok arane kufur? Oh iki ya jelas menurut pendapat ini kitab ini. Wah, menurut kiai ini, menurut ustadz ini lah melok pisan awak-awakan. Akhirnya Dzunnun Al-Misri ketika menghadap Khalifah Al-Mutawakkil Allah Ja'far bin Al-Mu'tasim, langsung beliau salam juga berhormat kepada khalifah karena memang seorang khalifah. Langsung ditakoni pertama Al-Mu'tasim tanya, bagaimana tentang orang-orang yang mengatakan kamu bahwa kamu itu kafir, kamu ini zindik? Apa benar ini? Mendel mawon. Kan wis mang wis janji, ndak wedi. Tapi ndak menganggap khalifah itu di atasnya, juga dia tidak boleh berhujjah. Siapa yang mengatakan saya kafir? Ini loh, oh, dalilnya ini loh. Ndak oleh ngono wis. Meneng ae. Akhirnya Perdana Menteri ini Ja'far bilang, huwa haqiqun indi. Bima qila fihi. Loh, ya wahai khalifah, katanya Perdana Menterinya, memang benar dia ini kafir. Orang umum sudah. Ustadz fulan mengatakan ini kafir, ini zindik ini. Menyimpang ajarannya ini. Oh, wali wis tasawufe wis notok niku koyok-koyok pancen wis pancen tutuk hakikat. Golok perta kabeh iku krana kabeh kersane Allah kaya asik ngoten. Dadi kaya ada amar ma'ruf nahi mungkar ngono. Kok meneng ae sih? Ayo ngoten. Lah memang orang tasawuf itu boleh kita ingkari, boleh. Tapi kalau harus syariat, mboten angsal diingkari. Karena apa? Syariat itu adalah manaratuddin, untuk menunjukkan agama itu, ngangkat agama. Tapi kalau orang tasawuf itu kenapa melakukan sesuatu yang seakan-akan dohirnya itu tidak sesuai dengan syariat? Karena dia itu ingin meruntuhkan egonya, ingin meruntuhkan hatinya. Nggih, cek mboten wonten rasa sombong antara dia dengan Allah, corone dewe. Syariat kula kali sampean, syariat melok tatanan syariat. Niku sebenarnya syariat batine, dohire koyok-koyok ndak pati syariat. Diingkari mboten napa-napa. Tapi aja saya benci. Ingkar secara syar'i. Akhirnya karena meneng mawon jare wazire, jare perdana menteri, ya itu memang kok wis umum. Ditangleti teng Khalifah Ja'far. Limadza lam tatakallam? Kenapa kamu kok nggak berbicara? Kok diam ae? Baru gelem ngomong Dinun Al-Misri. Wahai Khalifah, jika aku mengatakan tidak, bahwa aku bukan kufur, bukan zindik, faqad kadzdzabtul muslimin. Maka aku telah mengatakan, menganggap dusta semua orang-orang Islam itu. Ya. Iki secara syariat, bayang loh. Kalau saya bilang tidak, saya mengatakan saya ini tidak, memang benar. Apa yang diucapkan orang-orang Islam itu, kiai-kiai itu salah. Yang diucapkan ustadz-ustadz itu salah. Maka aku mengatakan dia itu bohong. Tapi jika aku mengatakan iya, aku ini kafir, aku ini zindik, maka aku telah apa? Mendustai diriku sendiri. Karena Allah telah tidak ada satupun yang ada dalam hatiku ini selain Allah. Berarti aku menghina Allah, juga mendustaskan diriku sendiri kalau saya mengatakan kafir, kenyataannya ndak. Tauhid de atine Dinun Al-Misri luar biasa, tingkat tinggi. Kalau saya mengatakan tidak dengan tuduhannya para ustadz-ustadz itu, maka aku telah mengatakan bohong semua orang-orang Islam itu yang menuduhku demikian. Tapi jika aku malah katakan iya bahwa aku ini kafir, zindik, berarti aku telah mendustakan diriku. Dengan apa yang diketahui oleh Allah dalam hatiku. Karena tidak ada sesuatu pun, siapapun yang satu orang pun yang tahu tentang hatiku kecuali Allah. Maka dengan demikian jadi Donald Misri, silahkan Anda mau menghukumku dengan cara apa? Silahkan, lakukan. Aku tidak akan pernah meminta pertolongan kepada Allah untuk memenangkan diriku. Aku tidak akan pernah membela diriku. Sudah, silahkan lakukan apa yang engkau mau. Baru Khalifah Ja'far mengatakan, sungguh engkau adalah orang yang benar. Dan orang-orang yang menuduh kamu adalah salah lho ya. Lho wong koyo ngene yo diarani kafir, diarani zindik. Jadi memang wonten ada banyak sekali wali-wali Gusti Allah niku sing dohire nyeleneh. Kalau secara syar'i ya kudu disalahno. Loh, awak niki sampean lek dadi kiai gedhe, ahli syariat, kok ana wali sing nyeleneh ngono. Jenengan ingkar tidak apa-apa. Tujuannya apa? Kasihan orang-orang awam cek nggak melok me. Paham nggih? Ojo krono bencine. Ojo krono benci. Bahaya. Iku Dinun Al-Misri. Satu. Ya, kata-kata mutiara dari Dinun Al-Misri yang saya masih ingat, sing kula angen-angen temen. Beliau berkata, tawadhu li jamil khalqillahi ta'ala. Tawaduklah kamu. Ya. Tawaduklah kamu. Merendahkan dirilah kamu kepada seluruh makhluknya Allah. Makhluk wis apa, kucing, kayu, duduk menungso tok. Tapi wa iyyaka an tatawadhu'a liman yas'aluka. Tapi hati-hati, jangan sampai kamu itu hormat tawaduk kepada orang yang minta agar kamu tawaduk kepada dia. Salaman ambung tangan lho, ndaru aku dah, ndaru. Lek aku liwat ngadeg lho, sing tawaduk nang aku hati-hati. Iki nasabku iki, golongan wong gede-gede mendukur aku. Kon macam-macam nang aku kualat to, kualat. Neraka. Oleh ana wong ngono, tira Sayyidina Musri, wa iyyaka an tatawaddoa liman yas'aluka. Fa inna su'alahu iyyahu dalilun yadullu ala takabburi fil batin. Maka kalau ada orang yang meminta agar kamu merendahkan diri, tawaduk kepada dia, hormat kepada dia, itu membuktikan bahwa batinnya sombong itu. Nggih. Sombong. Diteruskan. Hah? Bapak niku wau yadullu ala takabburihi ala takabburi fil batin. Fayakunu tawadu'uka ilaihi aunan litakabburihi. Kalau kamu tetap mau tawaduk kepada orang yang demikian, berarti tawaduk kamu itu telah menjadi penolong bagi kesombongan seseorang. Wong nulungi mak sombong, nulungi maksiat niku maksi senajan niku tawaduk apik ah. Tapi nggarai wong iki tambah sombong. Iku dadi nulungi. Kan akeh sakniki niku nggih. Polahe anake wong gedhe, seneng mabuk, sombong, saenake dhewe, tambah dikai dhuwit. Hati-hati aja wani aku. Ya bagus tapi aja sampe ngetokno sing kaya ngono lho to nggih. Imam Al-Miqori termasuk niku sing napa kudu gadah jalur sanad Dalailul Khairat. Nah, orang Fas Maroko, Karang Fes. Iku walim. Iku ngajar niku kok saiki sampe presiden sing ngaji, presiden, menteri-menteri sing ngaji niku. Ada seorang syarif, ada seorang syarif, orang yang mulia. Insyaallah lek syarif niku nggih sambung teng Rasulullah. Atine niku sombong. Saben teko niku wong padha ngadeg. Dia mesti teko terakhir, wong cek ngadeg kabeh. Sampai si raja sing ngaji niku ngadeg pisan. Salaman ngambung tangan. Imam Miqori ndak gelem ngadeg. Didelok tok. Ya paling ndak gelem ngadeg iki rada wegel ya pancen sombong nggih. Iki memang ndak gelem tawaduk kepada seorang yang menyuruh dia karena itu menolongi untuk menambah kesombongan didarno tok nang Imam Miqori. Marono meneh ngaji teko maneh, nggih terakhir maneh. Oh liyane ngadeg salaman ngambung tangan. Nang Imam Miqori dijarno tok. Akhirnya suwe-suwe dicedeki Imam Miqori. Anda ini seorang ulama. Iya. Anda tidak tahu siapa saya? Ya tahu. Kok tidak ikut seperti orang berdiri? Loh kenapa saya harus berdiri? Kesunatan berdiri itu bagi orang yang alim. Kalau orang alim datang, kita sunat berdiri. Anda tidak alim. Loh bukankah saya punya nasab? Saya tahu. Nasab Anda bin. Itu kan madnun. Madnun itu prasangkaan. Bukan yakin. Dukur-dukur sing ana khilafe, kadang iki ana sing muni ngene, sing muni ngene. Madnun. Tapi kemuliaanku jelas, muhaqqaq. Aku punya ilmu. Orang mengatakan semua tahu bahwa aku orang alim. Maka aku tidak akan berdiri dengan bila kamu datang. Justru kamu yang harus berdiri jika aku datang. Lha niku ngajari, Pak. Bukan karena nafsunya, bukan karena krono weruh wong sing teko iki gendak. Iki lek tambah dihormat, gendake tambah Lho, ngono iku sampean dosa lho, Pak. Karena apa? Tirsidin al-Misri fayakunu tawadu'uka ilaihi aunan litakabburi. Maka kalau Anda berbuat begitu, orang wis sombong kok kon tambah tawadui. Berarti tawadu Anda itu telah menolong kesombongannya agar menjadi tambah Ya lakonono lek iso ngene. Jadi biasa ono iki gendak iki. Siapapun. Karena sombong niku sangat tercela dalam napa? Agama. Nggih. Ya wong lek wis sombong sampean tawadhu, sampean digawe kesempatan sampean. Wah, iki rek seneng iki. Enak cah Ilmi tawadhu iki cah Ilmi. Mangan mie. Tolong sediakno anu. Duwe adik ta wedok iki? Entek kabeh kon. Tawadhu kon tompes kon. Ana ngono iku lah, ono aku ngoten lah usum iki. Usum, panggilan akeh ta. Ya sono kiai anak Gus ngono wis gak jarno ae. Atau sambelno pecelno terong sing pedes cek ler ngiler ngono. Arep bathoken arep merah to ngene. Itu karena kita tidak hormat, kita memberi pelajaran kepada dia agar sombongnya tidak semakin Paham sampean nggih? Loh, kenapa sekarang orang-orang yang punya keturunan yang tinggi-tinggi kok tadi sombong? Ya sampean niku sing ngajari. Tambah oh nggih pun. Ono iki pasti mlebu swarga iki anu wae lah. Niku nggih. Ade kabeh ana aturane. Nggih. Kon ndak ro aku, ndak ro sapa ndak ro kon ngene to ae. Ini Dinun. Wih, ku ceritane Dinun tok wis sakmene. Nggih. Dinun niku berkata, "Ra'aitu bi ba'di sawahil Syam." Aku pernah melihat di pinggiran kota Syam. Syam niku sakniki niku dadi Palestina. Oh maneh? Yordan, Libya, lek mboten salah nggih. Dadi telu. Iku Syam. Mula kan wonten wal sultanuhu bisyam. Karena apa? Kekhalifahan itu ketika pindah kepada Muawiyah bin Abi Sofyan, meskipun khalifah tapi model kerajaan. Akhirnya nang keturunane sing dadi keturunane. Nah, kalau dek tiba nika wa hijratuhu bil Madinah. Hah? Wa sultanuhu bis. Nah. Karepe niku. Nah, Muawiyah bin Abi Sufyan kekuasaane dinasti Umayyah wonten Syam. Dinasti Abbasiyah wonten Irak kali Mesir. Niku nggih perang mawon. Perang mawon sak derek. Padha turunan Abdi Manaf. Abdi Manaf niku nggak ada putra namine Hashim sing nurunno Banu Hashim Kanjeng Nabi termasuk dinasti Abbasiyah saking Sayyid Ab. Nah, nggak ada derek namine Abdus Syams, saudara kembar. Tapi dempet. Nah, kembar siam akhirnya dioperasi. Itu bukti bahwa karena mengeluarkan darah, dua orang ini keturunannya nanti saling mengucurkan darah. Abdus Syams nggak ada putra namanya Umayyah. Umayyah nggak ada putra namanya Soher. Soher nggak ada putra namanya Abi Sofyan. Abi Sofyan kawin kali Hindun nggak ada putra namanya Muawiyah bin Abi sing ngedekno dinasti Banu Umayyah. Wis ngono ya, tapi ya ono sing dadi wali kutub. Umayyah Muawiyah nggak ada putra Yazid. Yazid terkenal wis. Dolim. Nggak ada putra Muawiyah. Dadi wali kutub. Terus setelah itu, setelah Muawiyah, ganti Abdullah bin Zubair. Abdullah bin Zubair bin Awam. Akhirnya kalah, balik maneh nang Abdul Malik bin Marwan. Marwan terus ganti Abdul Malik bin Marwan. Jadi dinasti Umayyah. Abdul Malik bin Marwan bin Al Hakam bin Abul As bin Umayyah bin Abdu Syams bin Abdi Manaf. Tengok-tengok tok ini paham ta? Ngono ya kudu weruh didik-didik. Ra'aitu bi ba'di sawahil Syam imra'atan. Aku petuk wong wedok. Nggih. Iki wali kepethuk wong wedok, nak kaya kenalan kaya Rusdi ngene, Mbak, nanti Mbak. Duwe HP ta. Iki mboten nggih. Dadi wong niku kenapa bertemu dengan perempuan itu diharamno? Boleh ndelok umume menungso, Pak. Lek tingkatane kaya dinun, siji nggih. Masih kepethuk wong ayu ya apa padha karo petuk tembok ngono iku. Nggih, lha kula mboten kali sampean, petuk wong ayu ndelok tembok kayak dang-dangan. Tidak ketok wong. Aja dipadakno, nggih. Petuk wong wedok, faqultu, maka ngucap sapa ingsun. Tak sopo dah kok cara saiki. Min aina aqbalti? Sampean dari mana? Nah, iki duduk kenalan lho iki. Cuma kok ono wong wedok kaya ngene. Kawok kagum. Wong kono, Pak, wong Baghdad itu akan ayune, Pak, kira elek. Wong Sam, Sam iku ayu-ayu lho. Iki tiyang Libya niku, wong kula nate teng Mekah niku ndak wedakan kaya ngono. Gak tek bengesan abange kaya ngono. Mangan sembarang lho pancet abang. Di karo kene. Mangane dihati-hati, dikenek benge. Emang ada sekarepan bengese coplok, ketok lambene kok mujair. Umure kok ayu-ayu. Nah, tapi niki mboten krana kepingin, mboten krana ngrayu, Mbak. Sampeyan teko ndi, Mbak? Siji duduk ngono iku. Sampeyan muni ngono. Berarti lek petuk wong wedok kena disopo iki? Dinun iki ya duduk ngono, delok dhisik raenmu, dapurmu iku makome dendi. Faqultu. Nggih. Ain min aina aqbalti? Kamu datang dari mana? Qalat, jawab wong wedok, min indi aqwamin tatajafa junubuhum anil madaji. Aku datang dari golongannya kaum yang kalau malam tidak pernah tidur. Loh, tidur apa tak balak balik rabi? Enggak turu, wiri munajat teng Gusti Allah. Nggih. Iki lek kula kali sampean. Oh, enak, aku tidak tahu turu bengi aku. Kula apa sampean iku adu-adu ndoleki wong dik kene ana. Ngene siji. Beliau ini ingin tahu karena hatinya tahu ini walinya Allah. Min indi aqwamin tatajafa junubuhum anil madaji. Faqultu, moko jawab ingsun. Nggih. Wa aina turidin? Terus kamu sekarang mau pergi kemana? Antar ta? Ndak ngene. Nggih. Qalat, jawab, ila rijalin la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah. Nggih. Maka dia menjawab, aku akan pergi kepada rijal. Rijal niku wali-waline al masih wedok mlebu nang rijal. Kula kali sampean ndak iso dikatakan rijal, rajul. Nah, iso rijal, rijal ku rijal Allah. Ayo ibadallah, rijal Allah aghithuna li ajlillah wa kunu aunana lillah sanallah bifadlillah. Ini kok nggih, salatullah ala alal kafi salatullah, ibadallah, rijalallah aghithuna, sampean tulungi kula, wa kunu aunana lillah, jadilah kamu penolong kami, asanahdha bifadlillah, barangkali kami mendapatkan apa yang kami inginkan dengan kefadolan Allah. Nah, jaluk tulung lewat tok nggih, tapi kabeh tetep teko Allah. Ya, niki ngoten. Aku sekarang akan pergi kepada orang-orang yang mana perdagangan tidak membuat mereka itu lalai. Jual beli tidak membuat mereka lalai dari zikir kepada Allah. Heh, wingi kan wis anu, wong lek wis dikudat niku rupane tok. Lesane mboten wiritan. Tapi atine langsung nyaksekno keagungane Gusti. Imam Junaid niku lho dawuh ngeten. Aku 30 tahun ndak tau omong-omongan karo menungso, mau omongan karo Gusti Allah. Ya apa sampean? Kan tidak diarani kafir ngono. Hatinya sudah tidak melihat selain Allah. Hati dagangan, napa jual beli iku ndak iso nglalekno teko zikir Allah karena atine wis ketok Gusti, nyambung langsung tanpa zikir di lisan. Faqultu shifihim. Maka aku berkata, tolong sebutkan mereka itu kepadaku siapa. Faqalat, maka menjawab, min bahril basit, daripada syair yang berbahar basit. Nanti diteruskan ya, Ahad lagi. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim. Husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitan. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitan. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiuka ma'allamtanihi wardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiuka ma'allamtanihi wardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiuka ma'allamtanihi wardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah.